Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara dina Rebo Kliwon tanggal 26 Agustus taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita maca saka Injil Matius 26 ayat 6 tekan 13 kang dijejer wong miskin iku saklawase ana ing antarane kita. Injil Matius 26 ayat 6 tekan 13. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994 lan kawaca ayat 11. Wong miskin rak selawase ana ing antaramu. Nanging aku rak ora saklawase awor karo kowe. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, leladi marang Gusti iku diwujudake ing pakaryan sih piwelas lan leladi marang para wong miskin. Nanging leladi marang Gusti iku luwih tinimbang tetulung lan paweweh secara langsung marang wong miskin. Durung mesti nalika tetulung marang wong miskin, tujuane supaya asmane Gusti kaluhurake srana pakaryan becik kang katindakake. Nalika tetulung marang wong miskin iku kanggo golek jeneng sing apik kanggo awake dhewe, utawa kanggo golek pengalem. Iku mung cara kanggo ngalihake pamawase wong akeh supaya tumindake sing ala ora konangan. Program kanggo wong miskin tujuane ora supaya wong miskin bisa madeg mandiri, nanging supaya tetep gumantung karo sing menehi bantuan. Para sedherek, nalika bangsa kita mengeti 81 taun kamardikan, data saka Bappenas isih ana 9% penduduk miskin. Tegese isih ana antarane 26 yuta penduduk sing durung bisa diarani makmur utawa cukup ning ijik kekurangan. Ana werna-werna program bantuan kanggo bantuan sosial. Tujuane supaya wong miskin ditulungi supaya bisa mentas saka kahanane sing sekeng lan kekurangan. Mangkono uga ana program gedhe menehi mangan kanggo kabeh murid sekolah. Ora mung sing miskin utawa kurang gizi, nanging kabeh murid iku diwenehi. Sing kuru utawa lemu, anak saka kulawarga sing kacukupan utawa sing kekurangan, kabeh padha nampa porsi sing padha. Sakwise mlaku setahun iki akeh tumindak korupsi sing dikonangi lan diperkarakake dening KPK lan kejaksaan. Adoh saka tujuan ngrewangi wong miskin. Korupsi ndadekne wong miskin tambah sangsara. Para sedherek, tuladha wong wadon kang nglengani mestakane Gusti Yesus nganggo lenga wangi kang regane larang. Iki adoh saka golek pengalem kanggo awake dhewe. Bener panemune para murid menawa lenga iku didol, duwite bisa kanggo mbiyantoni para wong miskin. Nanging Gusti Yesus pirsa apa sing ana ing sakjroning ati. Katresnan sing tulus lan murni, lan iku kang kanggo pencawisan anggone Gusti Yesus badhe nglampahi seda sinalib lan kasarekake. Mung wong wadon iku kang bakal dielingi lan dialem, amarga wis misungsungake lenga jebat wangi katur kunjuk marang Gusti. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Katuran nitip priksa menapa panjenengan sampun nderek leladi tetulung lan biyantoni sedherek ingkang miskin ing sakupeng panjenengan. Lan menapa menika estu dadi pisungsung lan ngluhurake asmane Gusti.
Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga panutup. Duh Gusti, mugi sedaya pakaryan lelati lan program kanggo mbiyantoni wong miskin katindakake kanthi ajrih dumateng Gusti. Mboten malah dadi sarana kanggo tumindak korupsi lan dadekne wong miskin sangsaya sangsara. Mugi Gusti mitulungi kawula. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.